Bos. Maman Benunggul calon 15 September. Sambutan siang malam Maman The Music beserta Mas Ribut Sugeng Sumberkari. Ya Mas Maman, dalemipun saking Benunggul sesarengan Mas Ribut Sugeng Sumberkari. Monggo mriki ala Gunung Sarian yo Mas. Sumangga. Aku orang selewengan, aku orang golek wetokan. Kuwe siji sing ayu paling jempolan. Banyak alasan nangke sanoto. Ayo Riz in. Aku lungo dek golek sandang pangan, bukti ne aku dek kawa penghasilan. Aku ora senewengan, aku ora golek wedoan. Kowe siki sing ayu paning jempolan. Mas aku melu mas, kowe yen arep lunga. Aku kuatir mas, kowe golek liya. Wong Oh my.
kulet tak kira senewengan, kulet tak kira nyare binian. Tika setong serat tin paling jempolan. Banyak alasan. Reng lagi sama